Warahmatullahi wabarakatuh. Balik menanai channel Fatia Mendeso. Dino iki aku arep gawe makanan tradisional yaiku apem Jawa. Ya wis ikuti terus ya videone. Nah, iki bahan-bahane tepungnya setengah kilo. Terus santene iki kurang luwih 3 gelas. Gelas kecil ya. Terus iki uyahe sithik wae, iki gulane seprapat, ragine iki setengah sendok makan atau 1 sendok teh. Ya wis ngono ae ya, iki aku tak lanjut gawe. Nah, iki ragine dikei banyu anget sithik wae kanggo tujuane kanggo apa? Mengembangkan atau mengecek ya. Ragine iku isih aktif apa ora. Daripada mengko kok wis gawe angel-angel kok barbarane ragine gak aktif kan yo, ora dadi mesake to. Kita kei banyu anget dhisik. Oh iya pemirsa, aku lali iki ana satu bahan meneh yaiku tape. Iki tapene aku tukune buntelan cilik-cilik ini ki yo. Setengah kilo ya kira-kira diwei telung buntel ya cukup. Iki regane nek aku tuku iki mau regane 2000 semene iki. Maaf ya pemirsa ya lali kelalen. Iki mau ning jowo aku lagi ileng. Ya wis ngene iki ya iki tak bahan tambahane. Bahan utamane sakjane iki ya. Nah iki tapene diguwahi tengah ya. Diguwahi tengah ini iki. Nah, kue tulang tengahnya iki diguak. Jadi campur. Nah. Terus. Nah. Iki ragi sing tiwike banyak banget iki mang iki berbuih apa? Muntuk-muntuk cilik-cilik ini ya pemirsa ya. Berarti iki ragi nek isih aktif, isih apik. Nah, iki aku mau wis cuci tangan ya, wis. Aku mbah tanganku itu nyeti diunyeti ini diremet-remet ben alus ben ajur ya. Nah ini diunyeti dicampur karo gulone mau ambek ini ragine. Nah nyeti sampai tercampur rata. Tapi iki aku gawene kepengin gawe sing cara manual. Cara sing nduk bengen ya. Nah, wis ngene. Terus kita campur sithik-sithik sik. Iki mau santene iki digodhog sik ya pemirsa ya, digodhog sik. Terus diademno sampai adem. Aja panas-panas digawe, mengko nek panas-panas digawe ya ora dadi ateme. Kemen pastekno sampai adem ya. Iki santene tak ukur nggo gelas ae pemirsa ya, ndak. Ora usah ngira-ngira. Nah, iki tak rasa wes iki ya, wes. Wes ora enak grindil-grindil, gulane kok ya wes nyampur kabeh. Terus tepungnya iki di mawi pemirsa ya, iki mau apa? Padahal tak ganti ora kamot. Kok nak nggae ngeprok malah moncrat kabeh lho, iki wae wes moncrat kabeh iki. Jadi pemirsa anak neng oma pengen gawe ku yo sing gede wadai. Santannya mau aja di kabeno dhisik iki sekira wis nyampur ngene to. Nah, terus iki lanjut dikeplok-keplok kaya ngene iki ya, dikeplok-keplok iki cara mana
Jaman biyen ki gene ya kaya ngene iki wong tuwa-tuwa mengen. Jadi keprok-keprok sampai halus sampai teksturnya pas. Lah iki santene lek nambahno aja langsung kabeh, ya kok sedikit, sithik terus dicampur sampai halus sampai teksturnya pas pokoknya. Nah, iki koyo wis pas iki terus dijarke. Sekitar 2 sampai 3 jam. Tawa sekiranya wis lembung-lembung, wis metu iki gelembung-gelembunge mengko wis siap di cetak, siap dimasak ya. Wis ngono ya. Ki arep tak diamne dhisik. Nah, jadi ini iki pemirsa ya. Ki wis enek gelembung-gelembunge iki. Pas ape bereaksi. Ki aku arep tak tutupi nggawa ser apa? Taplak meja. Ditutupi apa wae kena sampean ditutupi. Dadi dolane ben anget terus gen cepet ngembang. Cepet mbluk. Dadi ben cepet mbluk, cepet ngembang ya. Oke pemirsa, iki wes waktunya iku mang aku timer iku tak timer 2 jam, tapi pas 1 jaman lebih iku tak tilii. Nah, wes ngene pemirsa. Wes ngembang, jadi iki gak sampai 2 jam ya. Sekitar 1 jam lebih lah, 1 jam setengah mungkin. Nah, iki wis ngene iki dadi teksture engko nek wis ngembang dadi koyo ngene iki. Iki aku nggawa cetakan sing bentuke ngene iki ya. Sip. Mau wis tekan iki. Bismillahirrahmanirrahim. Iki aku nggawa ana bentuk ngene ben ora belepotan ya, ben gampang ngesok. Nah, sing tengah kekebakan ya pemirsa ya, cukup kebak sekira setengah ini engko dadi mumbul. Lus mulai ada mumbul toh. Bismillah. Iki ngisore tawa ini lembengan anu, aku dua lembengan biasa ki loyang, aku udah loyang tak gaib kataan lho. Wes dienteni sampai mateng ya. Yo iki wis sampai mateng ya pemirsa ya. Wes menul-menul wes apa wes mumbul. Delok engkas iki. Mateng. Oke. Coba tak tilikane. Nek wis ora kantel, berarti wis mateng. Wis ning tengah tak suwe dhisik pemirsa. Wis mateng iki ya. Karena tangan siji nyekeli. Oke. HP yo. Kangelan. Nah, iki contohnya pemirsa ya, sing wis mateng. Panas iki, cek panas. Duh, cek kemebul. Menul-menul pokoknya. Bisa biasa ya, panas. Nah, iki ya pemirsa ya, dadine menul-menul. Menul-menul. Menul-menul.
Wes ya pemirsa ya, ojo lali di like, di komen, lan di subscribe channel iki supaya aku lebih semangat ya video selanjutnya. Lan ojo lali jaga kesehatan, tetap patuhi protokol, tetap patuhi 3M dan jaga jarak sama pakai masker. Pokoknya selalu jaga kesehatan di masa pandemi ini dan semoga sehat selalu pemirsa yang berada di rumah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.